Yo jajare Mbak Tatin. Aku bingung. Aku bingung. Terus Kupinge. Tak ndodok wae. sampe bingung kok ndodok. Terus Lah sang ngrungokke wiyaga ngono. Lah krungu ya. Wiyaga kuwi cangkeme elek-elek kok. Iya, termasuk dalange kuwi. Kuwi dengkulmu mlosot kuwi ora. Ya guys. Mugi warga Penggung tansah rukun wargane. Amin. Kuwi sing disuwun ya. Mbak wis jujur wae, kowe jane seneng ora karo aku ki, ha? Yo kok sike kok mikir nek kono wae. Engko mbok WA aku. Aku tak WA. WA-mu? WA-mu piye? Wis ora omong bae. Grogi Pak, kula tak lungguhe ya. Ah ya wis kowe lungguh kowe. Ora aja sok nantang babon nangren kowe. Nggih ngomongno pisan iki mawon. Wah iya aku gawate pati-pati. Oh lanang. Ora tanggung jawab kowe. Ora tanggung jawab ora. Kon salim ya aku. Aku rasa salim. Rasa. Langkung apa? Pelukan wae. Pelukan. Salim sing apik wong Mboten sah. partner. Manut kula nggih, Bapak. Janganmu. Heh? Nah, Apa, Pak? kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kowe iki ayune budhek. Kok budak? Lah iki mah aku kena ngomong kowe, "Ngono sinden kok saradane elek lho." Nek nang panggung kok, mbok saradan iki sing apik." Jenenge nek omong alon-alon to. Lah aku ki nek omong mesti alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetha aku ki nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku iku wis sing kupingmu sudah rungon. Mboten kok. Ayo sih kok. Heh? Ngandel. Kok ngono kok kan ora muni budak. Kowe iki sudah rungon, ngandani ngeyel. Sing arep mau cetha. Lah ya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ayo wis dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Ki nanti tak pilih. Ki nanti tak pilih. Asing kene iki. Heh? Nih, do krungu mboten? Modar kowe. Kok krungu ta? Kula sing ra krungu. Ayo kowe iki budek kok. Ayu nek li ayune kupinge bosok. Nyora. Aisyah. Sing bener. MC itu seperti dangdut yang wow membahana suaranya menggeler-geler. Baik saudaraku, yo malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia Jawa Timur. Ada siapa dia? Penyanyi yang sudah tidak muda lagi. Hei, Lah sampean kan wis tuwek. wong kowe MC ini ya wis tambah usur ngono lho. Kowe iki Wis buktekke. Wis. Ternyata nyetrum lho. Aku menyekel kowe sedilit wae aku nyetrum dadi Gawe gagap. nek suwe. Lah ya aku kepengen suwe lho. Ya aja ngono ten. Lah ya kepiye? Aku tresno tenan lho karo kowe mbok madhep rene. Males. Ket aku dijak omong kok malah madhep rono wae lho. Yo piye. Aku tresno karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya Wah, Ya. aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. dicoba. Kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Daya aku saiki cobanen. Kok nek ora jodoh diulehke oleh. Ora apa-apa sementing aku mbok coba. Tenane. Iya. Ayo. Ah, ora tetek kowe iki jenenge. Oh ya ora iso piye ora. Kok urung dijajal kok Armi ra iso lho. Coba sik cicipi nek carane mangan. Dong ora? Yo dong. Nek dong. Nek dong ora sang mati kono-kono. Sutradarane Oh sutradarane meneng wae kok. aku pusing aku. Kenapa pusing? Ora iso omong. Ora iso. kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sababe? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul.
Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe iki? Wis ketemu durung? Iki dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyanyi Lah, gue. nggih. Terus apa ki apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyongi ngingu cak dikin. Ye isa cinta tak terpisahkan. Tansah piturutipun. Ngene niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneh kepripun? Aja kuwatir terus nek wis dilebokno kurungan ya Nggih. lawange ya ditutup. Aja nganti ucul. Kuli manuke nyong ora lungan kok. Ora lungan. Ora giras, ora galak kaya kowe. Nek wis mlebu kurungan tuli meneng bae. Meneng bae. Biasane ming dilong. Meneng niku engko gen suwe-suwe mati kaya manuke kula sing pertama. Aja ngomong sing elek lah. Lah manuke kula sing pertama niku mati kok. Kuli kurungane elek kowe. Oh, niku mboten merga kurungane nek sing mati. Makane ya. Pakane tak pakani tempe bosok. Langsung mati. Waduh, manuke ngongso timen nggih. Wis bosok barang wis divisi dipangan. Ya aja tempe bosok terus manuk sing apik iki ya. Tempe sing semangit nika lho. Ya sing senangi itu ya. Mangga Mbak, nah mengko nek ngrembug manuk terus malah ora apik kedadiane. Kriwikan dadi manuk, anu kriwikan dadi grojogan.